Wis kena dikandhake nek laladan Semarang kuwi mono kedunging kabudayan kesenian utamane seni karawitan. Mula ya ora mokal kanca-kanca mriki nah bocara Sala ya merantasi. Cara yoja ya kulinane lho kepiye. Ya karang apa-apa ki gumantung pangarepe. Angger sepisan sing dipandhegani karo Mas Parno lan uga karo kadangku tuwa saka Ungaran Pak Amir lan uga bapakku saka Banyu Biru. Oh kok aku ndek bapak Banyu Biru barang to iki? Bapakne mana? Sing ngasta gender kuwi panjenengane Pak Sulamin. Lan ora keri bapakku saka Kramas sing ngasta Rebab panjenengane Pak Sukarji Gita Laksana. Datan kantun panjenenganipun Pak Suratno menika saking Cendana. Kaloran Temanggung. Oke, wah asik. Jan bombong birawane penggalih kula mah. Teko jedul ki langsung weruh karo Pak Parno. Wah, lega iki wis mantasane wiyaga iki. Terus disusul karo sing brengose sapa ke jenengane ke? Piyantun saka Mbringin ke. Kok Supi nyuwun sewu paring asma sinten Pak kok Supi kula? Oh, Pak Jumere, bekti kula kunjuk dhateng sedaya para kadang-kadang pira pradangga. Nyuwun bimbinganipun, nyuwun dipun tuntun-tuntun karang kula niku. Menawi mboten wonten panjenengan-panjenengan niku arep kepiye? Nek sowan mrene ya sing tak jagak-jagake ya panjenengane Pak Musri, panjenengane Pak Lamin lan sak panunggalane. Ning gara-gara iki nek ming Petruk tok ngene iki kok ora wangun. Iki nek ora nyeluki Kang Gareng ngene wis ora cocok. Coba pun dawaken sanga Mbak Indah monggo. Ya sora ore wah jan. Coba kaya ngapa? Wah iki ya mumbengi ya wayangan saiki ya wayangan meneh karang ya. Nah dadoko Temanggung rene iki ngarep ngleluri budaya Jawa. Ya. Monggo. Monggo Mbak Indah. Ya sura sura ore yo janur muduku wae Wingi dolan endi Bu? Ning pira dina minggu tone kacae ana punane ana